اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله Tomboati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran sama kaping pindho salat wangi lakonono kaping telu wong kang kaping papat wateng ira ingkang luwe kaping limo zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insya Gusti Pangeran Ijabai Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salat